rukun Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal suci arkanul islami utawi piro-piro rukuni Islam. Iku khamsatun ana limo. Terus rukuni Islam punika wonten gangsal. Syahadatu'an rupane maksani setuhune kelakuan. La ilaha iku ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallahi kejaba Gusti Allah. Terus rukun Islam minang sepindah iki punika syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nyekseni bilih Gusti Allah punika pangeran kita sedoyo. Wa anna Muhammadan lan nyekseni setuhune Nabi Muhammad iku rasulullah dadi utusane Gusti Allah. Saklintune ngakeni bilih Gusti Allah punika pangeran kita sedoyo, kita inggih ugi ngakeni bilih Kanjeng Nabi punika utusanipun Gusti Allah. Kathah golongan-golongan ingkang mboten ngakeni Kanjeng Nabi punika utusane Gusti Allah. Salah setunggalnya Yahudi, Bu. Yahudi niku mboten ngakoni nek Kanjeng Nabi menika utusane Gusti Allah. Lajeng enten golongan lintu malih ingkang naminipun Burhani. Burhani niku mboten namung mboten ngakoni Nabi Kanjeng Nabi Muhammad, ananging Nabi niku mboten nanten anggepane. Nah, awak dhewe teng mriki Islam langkung-langkung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saat ini kita tambahi anah dia soal istoyo yang ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku ngakeni bilih Gusti Allah niku pangeran kita istoyo lan Kanjeng Nabi punika utusanipun Gusti Allah. Lajeng kaping kalih wa iko musolati lan njumenengake salat. Rukun Islam kaping kalih nggih punika salat. Lajeng kaping tiga wa ita'uz zakati lan aweh zakat. Dados zakat punika wajib. Nah, kadang-kadang enten tiyang niku nek misale pengusaha niku. Pengusaha niku nggih sok dereng saged bedakake antara sedekah kalih zakat. Padahal sing wajib niku zakate mboten sedekah. Sedekah niku mboten nggih mboten apa-apa, tapi nek zakat niku nek pengusaha nggih pun kewajiban jenenge ngetokke zakat. Kadang-kadang soalan saya mikir nek pun sedekah niku juk teko ora zakat ora apa-apa, niku salah niku. Kudune nggih zakat niku sing wajib. Cara wajib sedekah nggih monggo mboten nggih mboten masalah. Ning zakat niku wajib. Lajeng kaping sekawan wasaumu Ramadan lan poso ing bulan Ramadan. Kados dinten menika menika bagian dari rukun Islam. Lajeng terakhir waqijul baiti lan ibadah haji marang Baitullah. Man hiya wong istatona kang puasa sapa man ilaihi marang Baitullah apane sabilan dedalane. Dados rukun Islam yang kelima nggih punika minggah haji, Pak Bu. Menika bilih mampu, bilih kagungan biaya. Nah, bilih biayane punika namung cekap kagem umroh kepripun? Lah lek kula rumiyin punika pas ngaos nggih. Niki saged bener saged salah. Tapi rumiyin pas kula ngaos menika ingkang masuk rukun Islam punika haji, Pak Bu nggih, mboten umroh. Nah, kok enten arto? Lah niku saene di nggih nyicil haji riyen, nggih daftar haji riyen. Lah wondene kok mangke sampun daftar haji kok antrine niku dangu? Nek sakniki pinten, Pak Bu? Pinten taun, Pak? Sekawan dasa langkung nggih. Wah, niku saking bayi pun didaftar haji niku. Lah wandene kok mengke nenggone dangu sinambi nenggo dingge umroh. Lah menika mboten napa-napa. Tapi lek
dereng daftar haji, dereng usaha haji, tapi kok asta umroh dhisik lah nunggu haji kesuwen. Nah, nek kula rumiyin ngaos menika kirang prayogi mboten angsal entalah kampanye.